ora mangan ndemone meja ren apa-apa blas. Lambemu elek kaya ngono kuwi. Ora kuwi mung guyonan. Apa wae cenawis pokoke. Awake dhewe sak kanca diujo ana sate lah kowe komplit. Ya luar biasa pancen kaya ngono kuwi. Ya karo nderekake Pak Purnomo anggene tasakuran. Sisan gawe awake dhewe ya nderek promosi lan nderek ndongaake temanten kekalih. Ya kuwi mligine Mbak Nanda. Ya sing panjenengane uga kagungan ya kuwi ladies salon ya Mbak. Pancen kaya ngono kuwi wis bertebaran ana laladan Magetan yang pancen tresno kalian Mbak Nanda kepengin dandani awak, dandani praupan utawa apa wae silahkan datang ke ladies salon. Wah iya bener kaya ngono kuwi. Nah, inti sarine ayo nduk tak derekake awake dhewe bebarengan nyuwun marang Purbane Hyang Agung meminta marang Sing Nugrahaning Bathara muga-muga Bapak Purnomo sak keluarga sak rampunge wayangan manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah. Ya pancen kaya mengkono. Tur dasare sing kepareng ning kuyung rawuh jan semene akeh ya Mak. Luar biasa kita dibukti lamun to sing jenenge tontonan wayang tetap menjadi favorit lan isih mendarah mendaging di hati sanubari para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Magetan. Wah ngono. Sembada Kang Jinangka, rahayu Kang tinemu basuki ingkang kaesti dening Pak Purnomo, satemah tansah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir. Amin. Ugi sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh mirsani wonten mriki, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, rezekinipun inggih kathah lan tundhanipun dipun paringi slamet donya tekan akhiripun. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yeah.
dawuh pangandikane Bapa Purnama ngono ya Mak. Kejaba wayangan supaya luwih meriah, luwih gayeng iki ana bintang tamune mengko ana Cak Percil CS. Oh iya. Karo anakku wadon iki genduk Niken Salindri sing nyatane wis kepareng berbaur dengan sinden-sinden Madangkara. Ya Mak ya. Terus arep piye? Alon-alon ya Nduk. Diwiwiti saka sing klasik-klasik luwih dhisik ku saya anget. Ya, lan penggemare Mbak Niken Salindri men ora